Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul adzim. Para pemundhen, para sepuh, pinisepuh ingkang pantos pinundi, para pangban pangbating projo ingkang pantes kinormatan, para kadang merdo mudo ingkang bagyo mulyo, keparengo kulo nuwun gempil kamardikan panjenengan sedoyo, awit kulo kinen piniji kinen ngaturaken urut reroncening adicara pawiyahan resepsi pernikahanipun ing antawisipun Prati Dina Pertiwi, sarjana pendidikan ingkang sampun kadhaup panjenenganipun Bagus Imam Wahyu Kurniawan, sarjana teknik, ingkang alhamdulillah kalawau enjang tabuh 8 Surya tanggal 18 September 2021 wonten ing dalem panjenenganipun Bapak AKP Joko Susino dalah Ibu Nani Tri Handayani, sarjana pendidikan ingkang pidalem wonten ing perumahan Mojosongo Perme RT 1 RW 11 Mojosongo Boyolali. Nun inggih kanthi donga pangestu panjenengan adicara ijab kabul sampun kalampahan kanthi boten wonten alangan sutunggal punapa. Para lenggah sesepuh pinisepuh ingkang dhahat kinurmatan, wonten urut reroncening pawiyahan ing siang hari punika ingkang sepindah pasrah panampi temanten. Salajengipun adicara panggih pun lajengaken sungkeman, adicara salajandhakipun doa, adicara salajengipun atur pambagyo hajo lan pun tutup kanthi pun tutup adicara pepanggihan ing siang punika. Pramila sumangga nuwun dumateng ketua rombongan temanten kekal kakung Bagus Imam Wahyu Kurniawan, sarjana teknik. Kula suwun enggal sumadyo ing gati. Majeng malih. Monggo.
Pak Gianto. Para lenggah, para rawuh, wondene atur pasrah panampi. Saking pihak Temanten Kakung ingkang badhe kasiriro panjenenganipun Dr. Andes Sukano Sukasno. Dene atur panampi saking keluarga ageng Bapak Joko Suseno sekalian Ibu ingkang badhe pun tampi panjenenganipun Bapa Haji Sugianto Sarjana Sosial. Atur panampi, atur pasrah dumateng panjenenganipun Bapa Dr. Andes Sukasno wekdal saha panganan sak cekapipun kula aturaken. Sumangga nuwun. Nggih, matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-zahirin hamabad. Panjenenganipun para prekung tamu kakung sanaputri ingkang satu kidarmatan, panjenenganipun ingkang winantu saking pakurmatan, panjenenganipun Bapak AKP Joko Suseno sekalian garwa, nyuwun pangapunten paripaksa kawula neraing subasita hamlah kamardikan nikas wacana munggel pangantikan. Saperlu ngabiyantara matur kanthi kawontenan teksura. Dilinggih haurat mundi hamastuti dawuh saking kadang kulanen Hadimas Gito Hartanto sekalian ingkang kawula kabijingati saperlu ngabiyantara matur kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak AKP Joko Suseno sekalian karo. Ingga ngongkos pindah kaulo hanganti risang atmojo pinangantian kaku ingkang sinambating wang Imam Wahyu Kurniawan sarjana teknik kinerbek dening poro kadang wandowo baraya ageng saking krecek Boyolali ingkang meniko Sri Sangat Mojo Pinangan Tien Kakung pun bagus Imam Wahyu Kurniawan sarjana teknik wonten ing kalau dengan meniko sawetahipun kalau semoga akan dengan kalian panjenenganipun Bapak Joko Suseno. Nuwun pangapunten Bapak AKP Joko Suseno sekalian Ibu miwah menggah panggih risengat mojo pinangan tiyang sawetahipun kawula sumeraken dumateng panjenengan tiga. Nuwun pangapunten saderengipun menika kawula kesupen panjenenganipun Adimas Gito Hartanto sekalian ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa AKP Joko Suseno sekalian kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. J
Jangkep salajengipun sawetawis pisuan kula sakadang. Sakawit kagem neteping adat Widi Widono. Sawetawis wonten Tondo Trisno ingkang pinangka syarat sarno kekancingan ing sedya ingkang badhe mangun bebesanan ing antawisipun kadang kulanem Adimas Gito Artanto sekalian kalian penjenenganipun Bapak AKP Joko Suseno sekalian ibu lumantar dawuhipun anak kula Imam Bagus Wahyu Kurniawan sarjana teknik kalian putra putrinipun Bapak AKP Joko Suseno sekalian ingkang sinambating wangi pun Pratidina Pertiwi sarjana pendidikan sing sawetawis tondo tresno sampun kacetha wonten ing madyaning pahargyan mboten kawula sebat setunggal boko setunggal ingkang sedaya kala wau minangka katresnan ingkang sinuntak antawis keluarganipun Bapak Gito Sutan Gito Hartanto sekalian kalian Bapak AKP Joko Suseno sekalian biyenipun Bapak AKP Joko Suseno sekalian ibu bilih pisuan kula sekadang estu kemawon agamel repotipun berayat saking biyenipun Bapak AKP Joko Suseno sekalian ingkang menika kawula nyuwun lumuntur ing sih samudra pangaksani ingkang menika sedaya atur kula kasumangkaaken saha nderek titik dumateng anak kula Imam Wahyu Kurniawan sarjana teknik sumangga kagula wentah sak saesainipun kosok wangsulipun hambuk bilih risangat mojo pinanganten sarimbit ing samangke cumondhok wonten ing grecek kadang kula anem Gito Hartanto sekalian mboten badhe migawiki mboten badhe kaanggep putra mantu mboten badhe kabita-bitaken badhe kagula wentah kadi dene putra pribadi dang menika nderek mujo mengastung koro dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi dhawuh risang konangan jeneng sanimbit nyareng dumawahipun barokahipun Allah Subhanahu wa taala satemah risangat mojo pinangan jeneng sarimbit saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah di dunia wal akhirah hambuk bilih ing samangke pahargyan sampun paripurna ingkang menika kandhi ansa andhap asore manah miwah tumungkuling jonggo kawula sakgotra nyuwun idi panindah wangsul dalam sudung sewang-sewang makaten bapa kawula ngenggani sanget mbok bilih anggen kawula matur kathah cecer cewet kirang trap sila kawula nyuwun lumentraing samudra pangaksani makaten billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dumateng panjenenganipun Bapak Rustianto minangka wakil saking keluarga Bapak Gito Hartono sarjana pendidikan sekalian garwa ingkang kula bebeni kula minangka wakil saking Bapak AKP Joko Suseno sekalian garwa kepareng matur
kaping kapisan ngaturaken sugeng rawuh awit kerawan panjenengan sedaya saking desa Krecek RT 04 RW 02 Dengungan Banyutono Boyolali tumugi mriki. Wadini salam taklim Bapak Gito Hartono sampun kula katampi suka renang ing penggalih. Kaping kalih pasrah panjenengan saperlu anyuwanaken Bagus Imam Wahyu Kurniawan Sarjana Teknik putra Bapak Gito Hartono Sarjana Pendidikan kalian Ibu ingkang badhe kapanggihaken kalian Nimas Ayu Pratidina Pertiwi Sarjana Pendidikan katampi kanthi sukangin manah dumateng para pangombyong sesampunipun temanten kakung kepanggihaken panjenengan sedaya kula aturi pinarak wonten palanggan ingkang sampun sumadyo dumugi purnaning adicara saperlu paring donga pangestu anggenipun bebrayan ageng dadosa keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Ing pamungkas pamungkas sing atur kula wakil saking Bapak AKP Joko Suseno kalian Ibu nyuwun agunging pakasami awit saking panampi rawuh panjenengan sedaya kathah kalpatan saha kirang meranani penggalih mekaten ingkang saged kula aturaken mbok menawi ingkang kula aturaken kathah cepet-cepet pun kula secara pribadi nyuwun agunging pangaksami mekaten matur nuwun akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten menggah adicara pasrah pananti sampun kalampahan adicara salajengipun nggih menika adicara panggihipun temanten kekalih awit saking menika dumateng panjenenganipun juru rias ingkang saperlu meratitisaken adicara panggih.
dumateng Rama Ibu saking Temanten Kakung kula suwun wonten ing wingkingipun Temanten Kakung ingkang saperlu ngestreni upacara panggihipun Temanten. Para rawuh, para lenggah. Pandhewe acara salajengipun sungkeman ajak menika dumateng juru rias utawi keluarga ingkang badhe meratitisaken acara sungkeman dumateng Ibu juru rias wekdal sak cekawan kulaturaken. Oh,
Perlenggah pinisepuh ingkang dhahat kinurmatan wonten adicara salajengipun inggih menika doa awit sakmenika nyuwun senjata pitulungan dumateng Bapak Joko Waluyo sarjana pendidikan wekdal sakjegepanipun kula aturaken. Semoga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Para pinisepuh adi sepuh ingkang kinabekten dumateng panjenenganipun Bapak AKP Joko Suseno sekarang Ibu soho Bapak Gito Hartanto sarjana pendidikan sekalian Ibu ingkang satuhu kula hormati temanten berdua yang berbahagia lan dumateng para rawuh para tamu ingkang kula hormati ugi keparenga kita semene sawetawis nyuwun dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kula dherekaken donga jurung pamuji murih pepanggian ing waliwatul orsi enjang menika yang panjenenganipun Ibu Bapak AKP Joko Suseno ingkang miwaha kang putra sampun saged kalaksanan kanthi wilujeng pramila raos syukur menika kita aturaken dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi tansah nyuwun kala dherekaken alhamdulillah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Hamda yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Wa taqdilana biha jami'il hajat. Wa tutahhiruna biha min jami'il sayyat. Wa tarfa'una biha indaka ala darajat. Wa tuballighuna biha asal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir li wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ing wanci menika kawula matur dumateng paduka ya Allah. Kawula ngaturaken raos syukur makempal ing walimatul ursi keluarga Bapak AKP Joko Suseno Ibu Nanik Trihandayani sarjana pendidikan. Awet nikahipun Roro Ayu Prati Dina Pratiwi sarjana pendidikan. Daup sarjana teknik. Putra Bapak Gito Hartanto sarjana pendidikan. Ibu Rohmiyatun. Ya Allah silaturahmi menika mugi paduka paringi berkah. Paduka paringi kegiatan dateng manten kekalih dados keluarga engkang bahagia sakinah mawadah warohmah. Ya Allah mugi paduka paringi keturunan dumateng pinangatan kakalih menika keturunan engkang saleh salihah kanthi rezeki engkang malimpah kagem ngibadah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alih bainahuma kama alafta baina abina Adam wa ummina Hawa. Allahumma alih bainahuma baina ba'dina mas imam kama alahta baina abina Adam wa ummina Hawa. Allahumma alih bainahuma kama alahta baina nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Allahumma alih bainahuma kama alahta bainal ma'i wa falji. Allahumma arzuqhuma min ladunka dzurriyatan thayyibah innaka sami'u du'a. Allahumma arzuqhuma rizqan halalan thayyibah mubarakan lil ibadah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah
wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengaten mangga atur pandonga ingkang sampun pun aturaken pamantu panjenenganipun Bapak Joko Waluyo. Mugi-mugi pahargyan ing ari punika awet purwa madya lan musananipun tansah pinanggih wilujeng nir ing sabikala mboten wonten alangan sedaya punapa. Ingkang adicara salajengipun atur pambagi harjo wandite atur pambagi harjo ingkang badhe kasarira panjenenganipun Bapak Bripka Supriyanto sarjana hukum magister. Dumateng Bapak Bripka Supriyanto SHMH wekdal sak cekaipun kula aturaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sesepuh, para pinisepuh, kakung putri ingkang tansah kula tresnani. Para tamu kakung putra ingkang gagah mulya. Minangka pambukane atur, monggo kita sedaya tansah nganjuraken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Kang Maha Kuwasa. Jalaran kita sedaya tansah pinaringan kasarasan kegiatan saha karyanipun temah sami saged rawuh wonten ing papan punika. Para tamu kakung ingkang luhur kula minangka sulih saking Bapak AKP Joko Suseno kalian Ibu Nani Trihandayani sarjana pendidikan ingkang wedal sak menika nembe ngayahi darmaning asepuh saperlu miwah sutra mahargya atmaja putrinipun Roro Ayu Praditina Pratiwi sarjana pendidikan ingkang kadhaup kalian Bagus Imam Wahyu Kurniawan sarjana teknik. Putranipun Bapak Gito Hartanto sarjana pendidikan saha Ibu Romiatun saking Dukuh Krecek Desa Dengungan Kecamatan Banyudono Kabupaten Boyolali. Sepitan kula aturaken sugeng rawuh saha ngaturaken gunikung panuwun ingkang tanpa upami dene panjenengan sedaya sampun kersa anglenggaraken wedal kepareng rawuh saperlu paring pangestu saha pandonga dumateng penganten kekalih. Para tamu kakung putri ingkang kula bekteni kaping kalihipun Bapak Joko Suseno saha Ibu Tri Ibu Nani Trihandayani sarjana pendidikan ngaturaken nuwun ingkang tanpa upami katur para tamu, para sanak kadang, tetangga, tepalih dene panjenengan sedaya sampun paring tandha asih ingkang wujud menapa kemawon. Mugi sedaya kesaenan panjenengan sedaya pikantuk anugerah langkung saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Para tamu kakung putri ingkang kula bekteni, Bapak AKP Joko Suseno saha Ibu ingkang ambawani damel ing siang punika. Nadyan sampun kabiyantu para tamu
ingkang kapiji serta kalancang murih raras runtut saha rancangin pasuwun ewadene dumateng dumugining gati sami punaros tanci kata kekayanganipun. Kirang pantesipun baja krama lan subasita mugi para tamu kersa anglungaraken samudraning pangastama. Mengaten matur mewah matur kula wonten panjenengan kirang menawi jalani kirang separuhipun kula tansah nyuwun agunging pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh sesepuh pinisepuh ingkang dhahat kinurmatan, mbok bilih adicara tumapake panggih pengantin sampun kacekap. Kula ingkang piniji ngaturaken urut rencananing pawiwahan ing siang menika, mbok bilih wonten kekiranganipun kula nyuwun agunging samudra pangaksama paringa adicara mahargya lan upacara panggihipun temanten kekalih. Monggo kita tutup kanthi wasan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang salajengipun dumateng rombongan Edi Musik. Wekdal sak cegepipun kula aturaken, ananging sak derengipun kula aturaken mbok bilih wonten saking rombongan temanten kakung ingkang badhe nyekar nyumbangaken suwantenipun ingkang sae. Monggo wekdal sak cekapipun pun aturaken dumateng rombongan temanten kekalih. Bapak saha ibu monggo pun rahapi kembul bujono ingkang sampun pun adani panjenenganipun Bapak AKP Joko Suseno sakeluarga, pun rahapi ingkang eco lan sekeco kanthi mardu mardikaning penggalih. Lanjut. Dumanteng keluarga Besan, keluarga Bapak Gito Hartanto, mbok bilih badhe pun pendet gambaripun menika wekdal radi mirungga sak deringipun para tamu sami rawuh. Monggo wekdal pun ginakaken sak sae-saenipun. Yeah.
Rencang-rencangipun teman-teman kekalih pun suwun kabaripun kok pilih sampun rawuh. Lajeng rencang-rencang saking Bopo AKP Joko Susino kok pilih sampun rawuh. Dipun suwun gambaripun kalian teman-teman kekalih. Silakan, dan untuk request sebisa mungkin akan kami persembahkan. Thank you.
aku plonjo rasteran nang saiki wis dadi kenang. Kebahagiaan nanti tahun-tahunan satu meneng-menengan berkui sayang-sayang kadang beto pilihan nanti pedot balik
sirna ala kuwi kawono milih jombok kawo pali salahku sing kuwe suara emasnya luar biasa.
Padahal ya kulino awor ya Pak. Padahal kulino awor. Sungguh indah cintamu, dunia terasa hampa bila kau tiada. Hati-hati cinta juga bisa membawa suka. Batas lingkaran yang lalu bisa membawa suka. Demi diri kau yang ku sayang, demi kasih yang ku damba selalu. Tiada seindah karismanya apabila kita tahu cinta itu suci. Hati-hati cinta juga bisa membawa duka. Batas lingkaran yang selalu bisa membawa suka. Terima kasih Bapak, suaranya bagus sekali. Mungkin ada yang lainnya Pak? Pak Dul, selamat datang. Janji suci. Dengarkanlah wanita pujaanku, malam ini akan ku sampaikan hasrat suci kepadamu Dewiku. Dengarkanlah kesungguhan ini, aku ingin mempersuntingmu. Dan yang pertama
dan terakhir. Jangan kau tolak dan buat ku hancur, ku tak akan mengulang tu meminta. Satu keyakinan hatiku ini, engkaulah yang terbaik untukku. Dengarkanlah wanita pujaanku, malam ini akan ku sampaikan janji suci satu untuk selamanya. Dengarkanlah kesungguhan ini, aku ingin mempersuntingmu. Tu yang pertama dan yang terakhir. Jangan kau lakukan hatiku hancur, ku tak akan mengulang ku meminta. Satu keyakinan hatiku ini, engkaulah yang terbaik untukku. Meminta satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terbaik untukmu. Ulang ku meminta satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terbaik untukmu. Akulah yang Terluun. Kepada tamu undangan, bila ingin menyumbangkan suara merdunya, mari dipersilahkan nanti bergabung dengan Edi Musik yang beralamatkan di Jalan Garuda Sunggingan Boyolali. Bahwa pergian pernikahan antara Mbak Pratidina Pertiwi, sarjana pendidikan, putra dari Bapak AKP Joko Suseno dan Ibu Nani Tri Handayani, sarjana pendidikan, dengan Mas Imam Wahyu Kurniawan, sarjana teknik, putra Bapak Gito Hartanto dan Bapak Rosmiadun, didukung Rias Badriah Make Up, kemudian dekorasi dan foto video Genta Wedding Organizer, dan catering dari rumah makan Dapur Ibu yang beralamatkan di Jalan Cinten Madumoyo Pulisen Boyolali. Mari Bapak Ibu tamu undangan, bila ingin mengadakan resepsi apapun, resepsi pernikahan atau acara bahagia yang lain, bisa berpesan kepada Edi Musik yang beralamatkan di Jalan Garuda Pulis Sunggingan Boyolali. Dan Genta Wedding Organizer mengusik renung, mengulang kenangan kala cinta menemui cinta.
sejauh dumateng para rombongan, para sepuh rombongan penganten kakung, buatan kirangi raos pakurmatan panjenenganipun Bapak Joko Susino sekalian Ibu Ambok Pilih, para sesepuh rombongan saking temanten kakung badhe ngersakaken kondur panjenenganipun Bapak Joko Suseno sekalian Ibu namung maturaken matur nuwun lan ngaturaken nderekaken sugeng kondur mugi rahayu nes ing sabikala wonten dalemipun piyambak-piyambak. Matur nuwun, matur nuwun lan matur nuwun. Sekali lagi, mari para tamu undangan yang mau menyumbangkan suara emasnya bisa bergabung dengan mungkin masukkan Edi tadi, mana tadi musik yang beralamatkan di Jalan Garuda Sunggingan Boyolali nomor 15, Jalan Garuda nomor 15 Sunggingan Boyolali. Barangkali dari para bapak-bapak anggota Polri, ini suara emasnya untuk bisa disumbangkan di pargian pernikahan Mbak Dina dan Mas Imam.
Terima kasih, selamat datang. Namun dengan ku sesat
kepada tamu undangan, barangkali mau menyumbangkan suara masnya, monggo Pak Kholis. Pak Kholis bisa menyumbangkan suara masnya setelah dahar. Bahwa tamu undangan yang berbahagia pada siang hari ini telah hadir dalam rangka merestui pernikahan antara Mbak Prati Dina Pertiwi Sarjana Pendidikan putra putri Bapak AKP Joko Susino yang beralamat di Perum Mojosongo Perme Mojosongo Boyolali. Sekarang Bapak mau menyumbangkan lagu? Menikah dengan Bagus Imam Wahyu Kurniawan Sarjana Teknik putra Bapak Gito Hartanto dan Ibu Rosmiatun yang beralamat di Krecek Dengungan Banyudono Boyolali. Mohon perhatian kepada tamu undangan, nanti untuk keluarnya dimohon dengan hormat biar nanti tidak numpuk di pintu masuk tadi, keluarnya lewat di peron yang bagian barat ini. Sekali lagi mohon perhatian dan mohon dengan hormat kepada para tamu undangan, nanti kembalinya setelah memberikan restu kepada pengantin lewat sebelah barat peron di gedung pertemuan ini, kemudian nanti menuju ke selatan turun di situ, nanti menuju jalan biar tidak menumpuk di bagian bawah pintu masuk. Terima kasih atas perhatiannya. Ora gelem aku salah, suwe sapa kong ejen tetap. Ripatku suwe tak ngerti, suwe selang goreng menang kere. Sepat tandur pari salah, we selang oleh menangmu diri.
berpari sebutu kule malah duka tepi berpari sebutu kule malah duka tepi. Thank you.
kepada yang terhormat tamu undangan. Kami mewakili dari Bapak AKP Joko Susino sekalian Ibu mengucapkan banyak terima kasih atas kerawuhannya memberikan doa restu kepada pada pernikahan Mbak Dina dan Mas Imam. Mudah-mudahan jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah dengan penuh berkat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kepada tamu undangan penjenengan Bapak Joko Suseno anak masyarakat Sugeng Kundur Bugi tansah pinanggih rahayu wilujeng lir ing sambil kala boten wonten alangan setunggal menapa antos dumugi dalemipun piyambak-piyambak matur nuwun. Aturuninga woro-woro mekaten hambok bilih para tamu undangan, para among tamu lan sedaya pendukung wonten acara pahargyan nika mbok bilih wonten ingkang kehilangan HP, wonten ingkang kecalan HP saged menghubungi pambiworo wonten ing hari punika. Sepindah malih kepada dumateng para tamu undangan, para among tamu hambok bilih wonten ingkang kecalan HP saged
menghubungi dari sumber suara atau pambyawara. Matur nuwun. Mas ya, lagu keroncong apa?
Keroncong apa, Mas? Langgam keroncong apa keroncong asli? Memenuhi request dari Mas Yang Ngatung di depan, satu buah lagu keroncong asli, Sekuntum Bunga di Puncak Gunung. Sekuntum bunga
cinta. Sampai sana belum. Iya. Sampai mau naik tangga lagi. Ya, suaranya bagus. Ya. Kalau mau tiga biji juga boleh. Oh, ini satu ini. Bas. Ora apa-apa. Ku isi kenamamu.
yang umum gitu ada Pak. Yang umum. Kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janji.
nuwun Mas. Pengen balik, mari
Oke, selamat siang dan selamat berjumpa kembali dengan keluarga besar SMP Negeri 1 Jatinom. Kaibas, bersama Kaibas musiknya Boyolali. Yang kepada diri semuanya, terutama Bapak Joko Sirino yang siap pada hari ini ditemukan sebuah kebahagiaan, yakni menikahnya putra putrinya, dan selamat berjumpa kembali dan reuni Joko SMP Negeri 1 Jatinom. Matur nuwun lur. Bastian, ya. Terima kasih. Wah, ini jebule BRI Boyolali yang lalu ya.
Matur sembahanuan Bapak. Mungkin ada yang lainnya? Mana ini tadi Ayang Bebek? Iir? Nenggih para tamu, para rawuh, saya para lenggah sedaya. Kados kawis tinggal sampun dongkap paripurna ing jembukaning swasana niku. Kamila satu lagu buat panjenenganipun Bapak Naayu Joko Susena sekalian Ibu Hana Mong ngaturaken pamitan. Semoga panuwun ingkang akan pepedhan lan nyuwun pangapunten sedaya kekirangipun. Kula ingkang aturaken ugi nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
iki loro kenyataan tanduran sing wis tak sirami nelilau aku ira dia pengaruh
kepalaku pun judulnya apa itu ya? Oh iya, cinta tak terbatas, betul. Tak terbatas waktu ya. Iya. Buat pengantin berdua Mbak Dina, Mas Imam, kami mendoakan mudah-mudahan jadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Cepat dikaruniai putra-putri yang soleh dan soleha. Thank you.
nonton sinetron apa tuh? Biasanya kan gitu ya Om ya. Sukanya nonton sinetron apa? Aduh, karo aku. Apa itu? Lah iya ini tadi Ikatan Cinta. Kamu gak tahu ikatan yang lain mungkin? Perlahan. Iya boleh. Tante dari tadi pengen nyanyi perlahan. Pengen yang lemah teles satu kedisian masih tadi loh. Boleh? Boleh, boleh. Yuk langsung yuk. Ayo tuh, lemah teles. Oh,
Din. Monggo.